Nututi Gus. Heh? Nututi ninggal Gus. Saka ya ngono mosok to? 2021 putri kula kecelakaan. Umur 17 tahun. 2025 bapaknya nututi Gus. Kangen kali putrine. Sik njan ngulek dhewe. Wah, bakul rujak penting nek ngedoli karo mingkem terus. Jomong, apa mau panjen kulino omong nggih masker. Lho iki kuncine bakulan. Mari kuwi grabyak. Tenan. Berdiri no Pak Bupati kersane Semerep kok. Lho mlebu SCTV lho, Bu. Indosiar. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Namine sinten? Kula Bukase. Bukase. Nggih. Daleme pundi? Moyo Keten RT 3 RW 4. Lah terus nek sadya temu di Bukase. Teng pinggir lepen layangan, Gus. Pinka. Nggih, Pinka, teng layangan. Terus niku modele napa lapak napa-napa? Kula nggih lapak kecil-kecilan, Gus. Niku setiap jam pinten, Bu? Jajal so tak mampir aku. Jam 3 sonten. 3 sonten sampai jam 8, jam 9. Niku pun pinten tahun jenengan? Kula setahunan, Gus. Sadurunge bakul rujak. Bakul rujak nggih sadyan teng dalem. Putrane jenengan papat. Nggih sing kalih ninggal, Gus. Lho. Lah napa? Napa kecelakaan setunggal sakit. Ya Allah. Terus sakniki karek loro niku lanang wedok. Nggih, teng dalem lanang wedok. Teng dalem lanang wedok. Nggih, Gus. Bapake sehat? Bapake nututi, Gus. Heh? Nututi ninggal, Gus. Saka ya ngono mosok to? 2021 putri kula kecelakaan. Umur 17 tahun. 2025 bapaknya nututi, Gus. Kangen kali putrine. Ya Allah, nututine niku gerah napa kecelakaan? Ninggal teng Medan sopir, Gus. Teng Medan ninggal teng. Terus jenengan teng griya kali sinten to, Bu Asih? Kalih yogane, Bos. Sing nomor kalih nomor sekawan. pun rapi kabeh nggih tapi. Dereng SMP kelas tunggal. SMP. Kang alit. Lanang. Nggih ingkang gedhe pun nikah. Nikah. Cucu setunggal, Gus. Alhamdulillah. Berarti cek ngopeni sing sekolah niku. Nggih, Gus. Karo bakul rujak jam piro, Mang? Jam 3 sonten. Sampai jam 8 bengi. Berarti arahe kono. Apalno margono dalane. Golek rujak, kapan-kapan golek rujak rono ae dhewe. Alhamdulillah. Rujake napa niku mek rujak biasa napa enek jingure apa nyawa? Rujak ulek biasa kalih tiwul kalih ampok, Gus. Wah, mending wi mae luwe aku. Wis masuk wi josis wi. Kapan-kapan karo Pak Haji Najib engko tak survei mriko. Nggih, Mbah nuwun, Gus. Alit-alitan kok, Gus. Ya tapi mengke aja omong-omong nek kula rono. Mboten. Wong-wonge mah teko kabeh warunge guling. Ora siaran. Nggih, rahasia mawon. Wah, rahasia. Cie. Rahasia. Rahasia ngori rahasia no. Aduh, Basih. Ya Allah. Nggih, Gus. Garwane ninggal, anake ninggal. Nggih, Gus. 2025 ninggal. Pun sabar, Basih. Nggih, Gus. Umur pinten jenengan? Kula 51, Gus. Lah apa dipadosne malih? Mboten. Lah napa mboten? Kula tak nyambut damel kiambak mau. Oh, kadung iki, Mang. Nggih. Kadung sing muni kadung Mang ya iki lho. Butrek aku. Pun maling guyu maneh nangis guyu. Gus. Kok iso kadung Mang piye to Bu Asih? Duka, Gus, ngucap kadung pun. Lho guyune. Pun Bu Asih. Nggih, Gus. Penting nek bakul sing tenanan. Nggih, Gus. Lomboke loman. Nggih. Terus aja karo omong meneng cep. Kalau nek omong idune moncrot mengke. Lho niku tenanan prinsipe bakul kuwi meneng cep terus kok nek wis ra omong nggih masker ae.
Engko nek wis Siap, diwehne, dadi walaupun karo nggawa nek nggawa ya jeneng arep lambe rada dhuwur ngono lho. Nggih, Gus. Siap. Ada kan bakul ya nek omong ngulek omong ae ngono. Omong wis malah kutah kabeh wi mawane rujak dadi soto. Putrek aku nek malah omong Nggih, ngono Gus, nggih. siap, Gus. Itu penting. Nggih. Terus maca selawat jenengan. Nggih, selawat. Terus engko nek wayah buka warung niku maca ayat kursi ping 3, Nggih, Gus. Alam Nasrah ping 3. Insyaallah, Gus. Kulhu ping 3. Nggih, insyaallah. Karo Margono kon maca Yasin. Terus itu buka. Pun mingko gen maksude gen teko pelanggane. Nggih, Gus. Niki nggih buka warung neh sangoni 1 juta. Amin ya rabbal alamin. Amin. Niki Gus. amin piye wis jelas disangoni amin. Niki saking Pak Haji Najib rezeki mobil coba nggak guyu kadung noke. Enten konveksi Miatek Pak Lurah. Weh, jos sok Pak Lurah iki. Tegal Pule jeneng Lasimun. Pak Sur. Bapak iki Kiki Fiber Subantara. Terus enten saking keluarga besar Pak No. Oke, niku sangoni 1 juta. Mbah nuwun sangat, Gus. Oke, Alhamdulillah. harapane Desa Moyo Keten ini gimana harapannya jenengan? Harapan kula Desa Moyo Ketan tetap maju sejahtera. Maju sejahtera. Sedanten sehat diparingi rezeki ingkang agung, Gus. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Mugi-mugi berujail waris, Bu. Amin. Kula ya ampiri rabbal kapan wani insyaallah saestu niku. Amin ya rabbal alamin. Gede apane cacah jame wau. Nggih, Mbah nuwun, Gus. Nggih. Pun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beh. Ya Allah, wong iki cobane dhewe-dhewe, nikmate dhewe-dhewe. Moyo Keten. Kadung temane malam hari ini apa sesuk isuk nyek takoni Guse pambengi nggo mbahas apa kadung. Kuwi lho kok ya oleh. Jajal kono lho sorwit lho bapak-bapake kae lho guwayeng kae. Sorwit kae wit apa kae? Lamtara apa kae? Klopo kan enek to kae. Monggo Pak Bupati, jar Pak Bupati, Pak Lurah. Wong sing nyugui ya jenengan sing manggani malah aku. Pak Bupati, cek nom Pak Bupati. 40 pinten Pak Bupati? Dereng enten. 35. Ayo pira umure Pak Bupati? Engko bedhekane umure Pak Bupati ya. Ingkang pundi, Gus? Ingkang pundi? Kono-kono terus wit lho. Oke, ning pinggir-pinggir rajek kuwi. Bapak-bapak kae lho. Baju putih ya lho. Lho wonge tenang nyawang kae. Lah kuwi dada-dada kuwi. Wonge dada-dada lah kuwi. Kon ngadeg Pak kersane semerep Pak. Amin. Mbah nyapa pengen nyeluk Pak iki. Ada apa gerangan? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Pak? Nami kula Rohim saking Wates Kecamatan Campur Darat. Woi. Kalih sinten Pak Rohim? Kalih keluarga nih Nite mobil. sepeda Tiang pinten berarti? sekawan. Sekawan. Kawit magrib napa ngisak wau? Ngisak, Pak. Ngisak Ngisak, dugi- Gus. Ngisak dugi mriki. Nggih. Pun sering derek pengawasan kula. Sampun mulai jenengan ngawas wonten Wates nika, Gus. Ingkang panggungipun cirose nyekot nika. Wah, nggih. Wah, Wates iki akeh ST nyelok niku. Nggih. Anu panggunge menggok niku ta. Ah, nggih nika, Gus. Wonge akeh niku ta. Nggih. Nggih, mari niku langsung sering ngaji. Nggih, alhamdulillah. Napa ngoten iki Pak Rohim? Kok iso cocok ngaji? Nggih, alhamdulillah. Kadung kuwi mang apa piye? Piye krana napa? Keranten teng manah niku adem ngoten, Gus. Nggih. Kabeh jawabane mek ngono ya. Nek mboten mriku niku kados gowetun ngoten. Nek mboten ngaos dugi pas Setiap napa rutinan. jenengan? Nek rutinane mriku insyaallah tiap malam Jumat kalih
Selasa, tapi ingkang kathah rombongan niku malam Selasa. Oh, nggih, masyaallah. Pak Rohim menapa aktivitasnya? Tani, Pak. Nandur napa? Nanem soto. Oh, nganu mbako. Nggih. Terus putrane pinten? Putrane kalih. Alhamdulillah, luar biasa. Nyuwun barokah donga, Gus. Nggih. Niki putrine Kang Bajeng badhe belajar nyambel damel. Nyuwun barokah dongae. Mugi lancar Pak Rohim. Amin. Sing alit sekolah. Sing alit kelas tunggal SD. Oke, cobi Pak Rohim damel syarat Pak Rohim ini kan temane kemerdekaan. Nyanyi 17 Agustus apal no mboten? Insya Allah Gus, tapi niki nggih rada ndredeg ngoten sekadang nggih rada salah. Nggih, tapi mugi-mugi mboten. Nggih, ganti tabu ya, Dro. 17 Agustus niku lho. Nggih. Yo. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari bareng ono, Dro, ora apa-apa. Yo. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Tahun 45 jajal tulno. hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia membela Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Pancasila. Monggo, Pak. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, persatuan. Kemanusiaan. Nggih redeg, Gus. Nggih, tenang ora dirabekne. Oh, Mboten. Kadung kok ya. kadung masalah Gus. Pancasila lagi coba. Bismillahirrahmanirrahim. Pancasila, Siap. satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kerakyatan. Kemanusiaan. Kemanusiaan, Nggih, tenang, nggih, nggih. tenang. Mboten usah grogi. Panggan redeg. Drodeg. Marai kadung kenek Nggih. bakul rujak imang yo. Pancasila, Satu. satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, oleh kehikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima,
keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jos jis tepuk Ngapunten tangan. Gus. Nggih mboten napa-napa. Supe ndredeg masalah. Nggih mboten napa-napa. Jenengan mak merujak gen mboten dredeg. Oh nggih nggih. Nek Ibu Asih niku lho. Nggih nggih. Masalah kadung ndredeg niku. Kadung dredeg. Nggih. Pun niku wau damel syarat krana iki Agustusan. Niki disangoni saking bolo-bolo kuwatah niki sangoni sak juta. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, nyantungake sedaya sing sedekah rezekine lancar. Mugi-mugi sedaya ingkang sedasa Sedekah dipun paringi rezeki lancar Nggih. lan kesehatan. Nggih. Ngapunten lho Pak Rohim. Kula nggih ngapunten Gus, kang kathah niki ndredeg pangga. Nggih, ampun pipis teng mriku lho. Mboten. Engko nganu katese mati. Krana pipise jenengan kaya gramason. Nggih, Sun. Niki ditambahi Pak Bupati, kali Pak Bupati tambahi. Nggih. Alhamdulillah. Sak amplop. Nggih. Dungakne Pak Bupati, dungakne Nggih, amanah sehat, lancar. amanah, Pak lancar Pak. Iya, wis melok-melok aku wae. Dewe budal Sakite ngoten, Pak nggih. Bupati dongakne Pak Bupati, mugi-mugi tambah amanah, rezekipun lancar, lan dipun paringi kesehatan. Amin. Pun Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari nomor loro kerakyatan nih Mang lho.